suarane ipat ya yong. Hei ya. Duh caketing ati. Senajan Mas Rizal soko Laladan Malang, ya Nduk Putri iki soko Tulungagung. No. Ning jroning ati tetap menyatu sehingga menjadikan keluarga sing sakinah mawaddah warahmah. Amin Allahumma amin. Yo. Yen cedak tansah mulat sita asih tuhu. Nino nini pindo mimilan mintuno ayo bareng nimas ana tepi jajal yo situasi iki unggah nondo situasi perayaan jajal medilek kesel ya lo pak ora wis ora apa-apa wis los bebas yo salah jenenge manusia iki wis manusiawi lek kleru neno nane jajal situ asepa suarane apik. Nano, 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 ya.
ku kang setyo satu wetin nganti saiki lolo suarane diantep nih, konsentrasi nih dipenuhi. Ya. Jadi rasa mikir apa-apa, liane mikir tembangi. Monggo. Oh.